Bem, Dalem. ning ya ora kasunyatan iki dina ana wigati kang bakal tak aturake marang sliramu. Ngaten. Yen to kasunyatan iki dina netepi sesantiku mbabat alasan ing tanah Pluo Jawa kai. Paring sesanti marang kadang gesang yen to aku kuwo bakal paring pitulungan. Ya kasunyatan iki dina aku pikantuk cecala yen to awak dhewe ngono kudu madhek adicara pangruwatan. Oh, ngaten. Ing pamukuran kae sliramu wis tak aturi sithik babagan pirembugan pangadeg adicara pangruwatan. Yen to kasunyatan sapa kang sinampiran jejiban ngono kudu piyai kang sepuh ora mung sepuh soswane uga sepuh babagan kawruh. Ngaten. Banjur iki dina awak dhewe syarat sarana pangadeg adicara pangruwatan ki nganggo sarana Kudu kaya lamur laku. nylamur laku Iki njumbuhake kahanan ana ing tanah Jawa. kang ateges Ya panjenengan menika njumbuhake menika yen to ana wong kakung sing ning Jawa iki yen sepuh sinebut kaki kae lah yen madeg nini wis sak mestine. lan iku lho ingkang kula kersakaken. Yen to aturmu kaya mangkono mbukaing pamikiranku nampa apa kang dadi wigatine kang hamengku gati pangadeg adicara awak dhewe iki dina nylamur laku kahanan ora sesebutan Raden Pentul kelawan Raden Tembemane Nggih. nanging ganti jejuluk kaki legayek dalah nini legayek. Menika ingkang kula kajengaken panjenengan karan kaki legeyek saha kula nini legeyek. Kaya mangko. Nanging kok capet-capet kula mireng perenjak ganter-ganter sak njawinipun griya. Janipun wonten menapa? Sasmitaning yen tono perenjak ganter-ganter bakal tamu tumuju sadurung rompoke Oh, awak dhewe. ganten. Coba dirantu sawetara. Ji kaki. Saji seswarane busana ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kasunyatan tamu tumuju sadurung rompoke awak dhewe. Dipun damu kersanipun terwaca kaki. Nuwun sewu Bapak Tuwin Ibu. Saderengipun kula badhe nyuwun pirsa dumateng panjenengan sami. Bilih punika panjenengan paring asma sinten saking tlatah pundi? Kula Muhammad Subandi. Saking Ngembarjo. Saking Ngembarjo. Meninji Bapak Muhammad Subandi kula pun kaki legayek dalah punika sisian kula nini legayek. Sajak sak keluarga tumuju sadurung rompok kula Ibu paring asma Ibu. Ibu Marfuah. Ibu Marfuah kang putra Wildan Bagus Valindra. Wildan Bagus Valindra. Nuwun sewu Bapak Muhammad Subandi saha Ibu Marfuah. Anggenipun saking tlatah Ngembarjo tumuju sadurung rompok kula mengku wigati punapa punika. Ngeten kakek legeyek, kula niki memakili sak keluargane Bapak Subandi sepindah satu rohim kaping kalih ajeng nitipake putranipun Bapak Subandi marang kakek legeyek alani legeyek. Niki mboten gadah sederek. Nggih. Nuwun sewu Bapak Muhammad Subandi saha Ibu Marfuah. Anggenipun panjenengan atur silaturahmi kula tampi kanthi asta kekalih tambah pasih tumrap tiyang gesang tanah Jawa Pak nggih. Mengku wigati ing titik kalenggahan punika bilih Bapak Muhammad Subandi saha Ibu Marfuah netepi adat tanah Jawi. Terus nggih, gadhahi putra namung sawiji wijil kagum keng kawastanan nandhang Sukerta ontang anting. Pun pasrahaken dumateng kula saha sisihan kula lumantar kula nyuwun dumateng Gusti Kang Makasa Lukar Sukerta putra panjenengan. Nuwun sewu Bapak Tuwin Ibu. Anggenipun panjenengan pasrah putra panjenengan ingkang namung sawiji dumateng kula saha sisihan kula napa sampun ikhlas lair kusung bareng. Sampun ikhlas. Ikhlas itu nggih, Ibu nggih ikhlas ikhlas putra panjenengan badhe kula tampi. Bapak Muhammad Subandi saha Ibu Marfuah panjenengan ampun alit tinggalih. Pilih putra panjenengan badhe kula rengkuh kadya anak kula piyambak kaparosa mangke dadosaken putra ingkang saleh ngabekti kanthi Kaki legeyek. ini legi. Raos bombong manah kula. Dangu anggen kawula ngantu-ngantu.
supaya duweni momongan dina iki aku diparingi kanugrahan saking ngersanipun Gusti. Kaya mangkono. Senajan anak titipan badhe kula rengkuh kaya anakku dhewe. Ning nugroho saka Gusti ki rak kanyono. Ha nggih. Duwe anak kaya dhuwure ngene iki lah. Aku nak nyawang anakku iki ya kudu ndengak ngene to. Ini lagi ya. Dalah. Bunga ya bunga ning kasunyatan aku eling apa kang dadi pangandikanipun Bapak Muhammad Subandi sakeluarga kali yen to kasunyatan nitipake putrane ki Nandang Sukerto. Oh ngaten. Aku samapta ing diri siaga ing gati wis nyengkerke wujuding janur ana ing gedhong pusaka 7 dina 7 bengi lawase kae. Coba dipundhut. Kula tak nyuwun pamit langkung rumiyin nggih Kaki. Ini lagi. Kula niku badhe pitakon dhateng panjenengan. Kok panjenengan ngutus kula mundhut wujudipun janur? Sejatosipun badhe kagem menapa, Kaki? Wis dadi kasunyatan yen to iki dina adat ing tanah Pulo Jawa kae kebak adat budaya. Janur uga mengkuwerdi iki dina. Heeh. Janur ngono sejatine cahya utawa nur kang tumurun saka kanthi jabah Gusti Kang Maha. Oh, ngaten. Kula guna katiasane janur kuning iki tak paringi aji sangut bakal tak kalungkane janggane anakmu supaya kalismu beda nering sambika. Monggo, Kaki. Yen ngundang ya gampang to ya. Joko Jlagur kasunyatan jubuhake kahanan dadi anake Kaki Legek lan ning sampean ki yo aja enak kabeh enak to Kaki. Lah kok bisa? Adat saben iki ning omah lak ya wong loro to. Lah iki malah ketambahan jiwa. Iki katone meneng ngene iki meneng glenggem kok Kaki. Kok iso? Lah mesti mangane akeh. Mboten. Mesti jajan kowe senengamu. Enggak. Tak ngerti kae ku mung sak sendok. Oh, sak sendok to. Ning ping 250. Ini lagi ya. Dalam. Aturmu kaya mangkono nutuh yen to aku jejer wong tua lanang ngono kudu nyukupi kebutuhane keluarga. Kula saka iku. Iki tak jaluk palilahmu aku bakal budal ngangmu padi pangopo Jawa ana ing Kutaraja. Liramu tak tinggal sawetara kelawan Joko Jlagur. Ngeten lho Kaki. Panjenengan yen badhe tindak wonten ing Kutaraja monggo kemawon. Nanging kula nyuwun kanca rowang lho Kaki. Kasmitaning petheking pamikiranmu iki dina sliramu njaluk kanca rowang. Ora teges aku nyelawur laku kudu njaluk kanca rowang ana ing tangga Teparung. Ning kasunyatan kadang tuwa papat cacahe saka Joko Jlagur bakal tak wujudake ana ing pengarepah. Oh ngeten. Aja dadi kaget. Boten Kaki. Bismillahirrahmanirrahim. Supiyah amarah aluama. Mutmainah. Supiyah amarah aluama lan kowe mutmainah. Yen to saka badan tak cipta dadi badan kang kasar merga iki dina aku njaluk guna sabyan kowe kabeh tak kon jaga kadang wanom Joko Jlagur uga dadi kanca rowene Legaya Pesagungir. En sagu Joko aja nganti lirwa sakedheping neton ini Legaya. Lakone nang nuwunku ngubati pangupa Jawa kanggo kebutuhaning keluarga. Keselamatane anakmu tak sampirno ning pundak. Ning aku meling marang sliramu. Yen tono bebaya sak jroning rompok awak dhewe sliramu ra bisa muntasi. Gedruk lemah kaping 3 undang jenengku. Rasa jroning atiku bali tumuju sak jroning rompok. Ngaten Kaki. Sewang-sewang nandung selamat ini. Monggo, monggo saya.
Lah kok malah kowe iki bali ning omah kok mok wong papat. Lah dulurmu anom ning ndi, Ngger? Anis nini legeye. Kadangmu anom ilang. Mutmainah. Simbok ki mau lagi wae ning mburi manti-manti kalawan kowe supaya kowe njaga keslametane kadangmu anom. Nanging jogine anggonmu jaga iki nganti lir wa Mutmainah. Kowe kudu mangerteni yen bocah kuwi bocah titipan sing kudu tak ruwato ning papan kene. Ngir Mutmainah Supyalan pialu amah. Ora kurang-kurang anggonku ngelingno kelawan kuwi. Supaya anggonmu jaga iki aja nganti lir wong Ngir Mutmainah. Tamangka bocah papat iki sing duweni kaluwihan mung kowe, Ngir. Sing duweni kondo pangrasa ki ya mung kowe. Mula kuwi simbok arep nempuhi kalawan kowe. Apa kowe saged balekake kadangmu ana ning papan kene Mutmainah? Yuh, yen pancen ucapanmu kaya ngono, kowe saged balekake kadangmu ana ning papan kene bakal tak ugem minggir. Nanging rikala dhisik kaki legeyek mati-mati kalawan simbok. Yen tak ana kedadian apa wae ning rampok kene aku kudu gedhog lemah kaping 3 mula. Ayo bebareng memuji ana ngersane Gusti Kang Karya Jagat. Supaya bapakmu iki mau enggal-enggal bali nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun matek jabang bayinipun kaki legeyek wonten pundi dunungipun kaki. Kula suwun panjenengane enggal-enggal kondur kaki legeyek. Nini legi. Dalem kaki. Sumendaling atiku krasa yen to iki dina sekawitku padi pangupa jiwa. Sajak aku sumendal mangerteni yen to pedhot limangan ana sak dhuwure rompoke awak dhewe. Nyandung nyripet anggonku bali kasunyatan lumebu mangerteni kadang tuwa papat cacahe padha sediatine. Sliramu tawang tangis kaya mangkene. Ana kedadian apa? Kula badhe matur wonten ngesa panjenengan mawon rumas ajri manah kula kaki. Aja gawe bingung ing atiku. Sliramu matur iki dina malah njaluk kang turut kasunyatan walaka wae apa kang dadi kedadian. Menika sejatosipun babakan putra panjenengan Joko Jlagur Jlagur. kae. Joko Jlagur ing dinten samangke anes kaki. Joko Jlagur ilang. Anes mangkaten kaki. Ramas bingung manah kula kaki. Ora mung sliramu aku ndungu wae aturmu kaya mangkono gawe sesek sakjroning dadaku. Ning ya iki dina aku nglenggana yen to kabeh mung pacobaning saka Gusti Kang Maha Kuwasa. Aku ora bakal tutuh tinutuh merga weling kowe wasemana sliramu tak kon jaga. Anakmu kelawan kadang tuwa papat cacahe. Yen to ana bebaya kaya ngapa sliramu ora bisa muntasi. Wis sak mestine ngundang aku bali tumuju sakring rompok. Lajeng kados pundi kaki? Yen to kasunyatan iki dina wis dadi kabeh pacobaning saka Gusti. Tata atimu ganing sanggar pamujan. Nyuwun marang Gusti Kang Maha Kuwasa yen to iki dina kasunyatan aku bakal budidaya baline anakmu Joko Jlagur. Kula nyuwun pangestu panjenengan kaki. Aja kedating donga. Subya hamarah haluamah lan kowe Mutmainah. Kapara iki dina jeneng sira kabeh wis mangerteni apa kang dadi kedadian kadangmu ana murca saka dampar kamandhane. Ora teges aku ora duka ning kasunyatan tambah abot ana sakgoreng pundakmu kabeh. Jeneng Mutmainah kang iki dina duweni aji bondo pangrasa lan panuwun. Autus ngasih cucu ing laku supaya bisa
baline kadangmu ana ing pengarepanku ora kali omong jeneng kowe kabeh. Mula saka iku Ger, iki dina ora usah kesuwen kanthi palilahku enggal budal Ger. Wila dalah supiah hamarahal wa mahlan gemot mai. Yen to kasunyatan sekawi tautus ngupati kadangmu ning kene iki dina bali ing pengarepanku ngirit kewan gegiris kaya mangkene. Janjane apa kang dadi kekarepan? Kewan kang gedhe gegirisi menika kang nadah kadang anom kula kakil ya. Dadi kewan gegiris ning pengarepanku iki dina kang hidra kadangmu amin. Iya yen kaya mangkono banget panarimaku kasunyatan sekawit kabeh kawujudan badan lu tak cipta dadi badan kasar iki dina bakal tak balekake dadi badan lu supaya bisa kanggo kekuatane kadangmu ana menawa sakjroning karepane kewan kang iki. Lho saka iku Ger, iki dina manjing jiwa lan ragane Jaka Dragor. Satrio tijo lesana tijane warang katon nulung krigal malang-malang lirat yondo kula sapa seneng tengah marga catur tengah prapa yen to kasunyatan kewan gegirisi ning pengarepanku iki dina bisa tata jalma sapa kang dadi dosana monggo Ger tambuh marang aku tanah Pulo Jawa iki ora ana loro, uga ora telu. Sawet ing genot yaran Sri Bathara Kala Gelap Sayuta. Ya Raden Gembong Kamija sing dadi aranku. Balik sapa gedhe dhuwur. Saka ndi papan panggonane? Wila dalah Sri Bathara Kala Gelap Sayuta. Yen to jeneng sira kepengin mangerteni sapa kang kumawani ngadeg ing ngarepanmu. Ora kali sepone tanah Pulo Jawa kagilegek kang dadi peparap. Wela dalah nyiras pantes kebenaran. Kowe bisa warep karo aku. Yo ing papan kene. Aku arep nagih janji marang kowe. Nalika sejarah ing tanah Pulo Jawa jadang pangane Sri Bathara Kala Gelap Sayuta. Kagilegek aning yo kene. Sakwise aku mlebu ing desa Ngembareja kene ana pawongan sing jenenge Bapak Muhammad Subandi dalah Ibu Marpuah. Bapak Muhammad Subandi hang duweni putra siji cacahe Wildan Bagus Walendra tanpa sanak kadang sedulur sing kena diarani bocah ontang-anting. Aning yo kene sawise kagah kala mangsa ora gawe tentrem aime sak jerone guwa garbaku. Malah kaporok gawe sangsaran sak jerone guwa garbaku. Rasane panas, pedas, perih. Kowe apa sebabe kagilet? Sri Bathara Kala Gelap Sayuta. Dadi dertahana sakluring rompokku ora kali omong polkal gawemu anggonmu netepi jatang pangan sing bapa Adami kang nandang Sukerta. Kasunyatan iki dina mangerteni yen to putra saka bapa Muhammad Subandi Ibu Marpuah kae nandang Sukerta ontang-anting. Dek goblok wis dadi jamak lumrahe ning ya kasunyatan iki dina Sri Bathara Kala Gelap Sayuta lali nalika babat alasane tanah Pulo Jawa kae. Entuk Sri Bathara Kala Gelap Sayuta goblok kang dadi jatang pangan sing bapa Adami kang nandang Sukerta nanging ento ora karuwat sengkal. Tambah lisan ento ora karuwat sengkal. Monggo iki dina wis goblok. Nek mongso ora gawe adem ing sakjroning wadukmu kasunyatan gawe sengsara sakjroning Gokarpa. Sri Bathara Kala Gelap Sayuta rening mangerteni kangenan kang kaya mangkono tak jaluk kanthi akhris. Ora esuk ora sore. Aku jaluk baline anakku Jaka Dlagur kok sekawit ento iki dina Sri Bathara Kala Gelap Sayuta putih mesti wae bakal tak sembatan. Kagilegek Ono parat sugih kendel bondo wani. Kowe wani jaluk putramu suwe jerone guwa garbaku. Apa pawitanmu? Upama iki dina Sri Bathara Kala Gelap Sayuta jaluki bebana, jaluki tetebusan. Gantine putramu
apa sagu menangkani Kakil sing dapat anggonmu bakal mulungake anakku ana sak jroning gua kapal. Yo tinimbang ana utang Rudra papan kamban kabesaring Dewa kami Jaya dadi Bathara Kala Glab sayuta tetukane bocah semani luka ireng sakembaran sesantining tanah Jawa memayu hayuning bawana langgeng tinitas saka Gusti Kang Maha kang ateges urip lan patihake Gusti Kang Maha kuwi kelawan aku mencintai alam donya. Syarat sarana baline Joko Dlagur kos kawit yen to ing donya iki kabeh ana wujud mesti wae bakal tak pinangkani ugro jajal sebenarnya lintang kelawan rok. Kakil rungokno gobokmu lan lekno mripatmu. Aku ora njaluk Mas Beces Raja Brana. Tumurune lintang kelawan rembulan kuwi ora. Utawa busana sing pating gobyar kuwi ora. Sing karepake Rehne aku njaluk gandine putramu. Raga kekandilan nyawa sing kepanjingan sukma. Minangka gandine raga kekandilan nyawa sing kepanjingan sukma. Sing nganggo sarwa seta kang aran pitik putih siji cacahe kuwi sing kapisan. Sing kaloro beras sak pitra sak bumbune. Sing katelu mori putih sak dedeg sak pengawe. Ora esuk ora sore yen Kakil Geyek saguh mujuti panjalukane Sri Bathara Kala Glab sayuta putramu bakal tak lukarake Kakil dikasunyatan apa kang kabeh dadi panjaluk Sri Bathara Kala Glab sayuta ing donya iki ana wujud aturus pono tanpa lujo kena ndewugem enggal utano anakku no sadurunge go karban Kakil Geyek yen mangkono panjalukanmu ora usah kesuwen saake putramu suwe drone go karbaku mundur sak jangka tampano tak tambani kandang Anakku ki mau wis bali to. kasunyatan Lah kok kringete sejagung-jagung to kaki? ora tak silaki yen to iki dina sawetara kacidra dening Sri Bathara Kala Glab sayu. Oh Ing ngaten. rahayu saka Gusti Kang Maha Kuwasa Ji. wis kalukar Sukerta iki dina bocah ora tumama ijeh kaya wingi uni tanpa gethek ciri Sesih sawit. utah nggih kaki. Ini Dalem. damar mancung cinupet yen to kedadian iki dina aku meling kanggo wadining awak dhewe. Nggih. Aja nganti wong tuane sak kloron kae mangkat. Mboten kaki. Nanging kok malah kula mireng prenjak ganter-ganter sak njawinipun griya kaki. Janipun wonten menapa to kaki? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sajak mboten pangling Bapak Muhammad Jubadi Dumarfuah. Nanging damel kageteng Jadi sepindah suatu rohim kaping kalih ajeng jak wangsul putranipun Bapak Subandi. Kaping 3 niki memaringi bebunga utawa sedekah marang Kakil Geyek lan Nini Geyek saking bunga ing sampun ngluwatake putranipun. Nggih. dados punika sedaya minangka sedekah panjenengan Bapak Muhammad Jubadi saha Ibu Marfuah tumrap kula saha sisihan kula awit kang putra sampun kalukar sukertanipun. Nuwun sewu Bapak dan Ibu. Napa disampun ikhlas lahir sing batin punika pasrah sedekah. Ampun ikhlas batin. Saestu nggih. Nggih. Saksampun panjenengan pasrah sedekah tumrap kula saha sisihan kula bilih niti kaliyan punika badhe ngajak kondur putra panjenengan. Nggih. Janjane wonten wigati punapa? Mangke dalu kita tangke. Dipun hitanaken. Nggih. Kula tansah muji anggenipun samangke kenang wiridan Bagus Valendra. Nggih. Sampai hitang papakan kelancar ujung selamat Amin. kangge Dene Sabi Kala Nggih. pinaringan inggal dangan wangsa malih wonten gampang Nggih. lan dadosaken keprajan. Nuwun sewu Bapak. Mriki kula nitepaken wujudipun janur dumateng panjenengan sami. Kula suwun janur punika panjenengan samangke dekek sangenipun bantal utawi kasur. Nggih. Anggenipun putra panjenengan biasanipun sare. Nggih. Selaminipun sepacar dinten utawi gangsal dinten. Nggih. Sabadan gangsal dinten, janur punika panjenengan larung utawi bucal wonten lepen ingkang wonten Nggih. pun mriki. Nggih. Kanthi piwasan donga Jawa. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim.
Aku ora gua wujuding janur, Nggih. nang aku gua sengkalane anakku Nggih. ontang anting. Nggih. Anti jabah Gusti Kang Maha Kuwasa wilujeng slamet kalih Rubeda nering sambi kala. Nggih. Dipun Fatihai kaping 3. Nggih. Kapura saya saged ndonga dadosaken putra ingkang saleh. Nggih, nggih. Ing mriki sampun dados anak paring tulodo Pak nggih. Nggih. Biar anakku Wildan Bagus Valendra Joko Jlagur. Nggih anakku, Wildan Bagus Valendra Joko Jlagur. Ger anakku Wildan Bagus Valendra Joko Jlagur. Sampun punawi dados wigati panjenengan tepi adat ing tanah Jawa sumangga adicara dipun pungkasi kanthi barokah Fatihah. Mugi leres napa ingkang dados setya wigati kaijabat dening Gusti Kang Maha Kuwasa, keluarga panjenengan pinaringan keselamatan kaberkahan dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Minal hajati bil barokati bil Fatihah. Putra panjenengan kula pasrahaken Mas. Nuwun pangestunipun Bapa, Ibu damel jimat paripe, dayani was kasantosan mugi dadosaken putra ingkang saleh. Puraning pahargyan Bapa Muhammad Subhadi saha Ibu Marfuah, kula tansah sugeng nderekaken kutur tumuju dalem rahayune ringkon. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dipun betahaken wujudipun ember. Salebetipun ember menika wonten uga rampenipun lho Kaki. Wis sak mestine merga Bapak Muhammad Subhadi saha Ibu Marfuah kae netepi adat ing tanah Jawa. Amangka urip ing tanah Jawa kae kebak budaya mengko werdilan samudra. Ngaten. Ana unen-unen yen to wong Jawa aja lali jawane. Nggih. Embor, awak diwajib gemborake utawa ngandhakake marang tangga teparuan ing Ngembarrejo yen to kasunyatan Bapa Muhammad Subhadi saha Ibu Marfuah wis nglukar Sukerta putrane. Yen beras kuning. Wiwit suwe ngening-keningake pikir sok kapan aku bisa luwat sengkalane anakku iki dina wis kasembadan. Kembang setaman. Ora lali marang kadang tuwa papat cacahe karo para nabi para rasul para wali apa-apa kalih Rubeda nering sambikala sak badane duwe gawe kaluwihake kajembarake rejekne sasmitaning kaya godhong luweh kang ateges luweh lebih sembarangane kae. Tupat luar wujud adicara pangruwatan ontang anting wis kalukar dening Gusti Kang Maha Kuwasa semeksan para malaikat para nabi para rasul para wali wahana mekam dinah tanah Jabil khusus kaki dan sohibul oleh wonten ing tlatah Ngembarrejo. Ugi dipun hangesturani para pamirsa kakung semono putri tinampi ing dinten Rebo kliwon punika. Kanthi piwusan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Luar sakersane Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar. Sri Bathara kala gelap sayuta